tak pupuk winihe katresnanku kanggo awakmu. Dongoku tukulamu urip ayam kanggo sanemu. Apa kurang lehku ngerteni karepmu, aku yo wis ora lire liyane nek kagungan ngomong kangen rasa tukaran ae mbok diman-man hubungane. Fokus untuk kerja, untuk menghidupi dan memakmurkan keluarga dan orang yang dicintai. Aku yo wis ora lire